Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawalah, amma ba'du. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ala alihi wa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim. Yasin wal Qur'ani, demi Al-Qur'an, al Hakimi kang penuh hikmah, innaka satemene sira Muhammad, laminal mursalina, iku yekti setengah saking para utusan. Hadhihi suratu, utawi ikilah surat, iku makiyatun, bangsa makiyah. Wa sababu nuzuliha, utawi sebab tumurune surat, annal kufara, satemene wong-wong kafir, iku qalu, padha ngucap sapa kufar, inna Muhammadan, satemene Muhammad, laisa, iku ora ana sapa Muhammad iku binabiyin, nabi, wala mursalin, lan ora utusan. Bal huwa, balik utawi Muhammad iku yatimu Abi Thalibin, bocah yatim ramutane Abu Thalib. Wa ma dzahaba, lan ora tau budalan sapa Muhammad, ilal maktabi, maring sekolahan. Wa ma ta'allama, lan ora belajar sapa Muhammad, al ilma, ing siji ilmu, minal muallimi, saking wong kang ngajar. Fa kaifa yasiru, mongko hale kepriye dadi sapa Muhammad iku nabiyan, nabi? Fakana mongko ana sapa al kufar, wong-wong kafir, iku musirrina, terus-terusan berlanjut, fi ingkarihim, ing dalem oleh ngingkari wong-wong kafir. Faradda, mongko nolak sapa Allah Gusti Allah taala, qaulal kufari, ing pengucape wong-wong kafir. Wa anzala, lan nurunaken sapa Allah, hadhihi surata, ing ikilah surat. Wa syahida, lan nekseni sapa Allah, bidzatihi, lawan dzati Allah, al jalili, kang agung, ala risalati, ing atase risalahe Kanjeng Nabi Muhammad, wa nubuwati, lan kenabiane Kanjeng Nabi Muhammad. Faqala, mongko dawuh sapa Allah, ya Muhammadu, he Muhammad, in angkara, lamun ngingkari sapa al kufar, wong-wong kafir, risalataka, ing risalahe sira, ing diutuse sira, fala taghdamma, mongko aja susah sira, bidzalika, kelawan mengkono-mengkono diingkari. Ana, utawi ingsun Allah iku asyhadu, nekseni sapa ingsun, innaka, sak temene sira iku laminal mursalina, setengah saking para utusan. Ini jadi surat Yasin ini termasuk surat makiyah. Jadi di dalam Al-Quran itu ada surat makiyah, ada surat madaniyah. Jadi ini mengetahui perbedaan antara surat makiyah dan madaniyah itu penting sekali. Karena kadang-kadang ada satu ayat ya, yang sudah dinasah atau sudah apa itu dimansuh oleh ayat yang lain. Nah, jadi mengetahui mana makiyah, mana madaniyah itu penting sekali. Jadi memahami Al-Qur'an, jadi memahami Al-Qur'an itu ora angger apa diwaca terus terjemahan ini, oh berarti maksudnya ini, oh enggak seperti itu. Nah, surat makiyah itu surat apa? Jadi makiyah itu ada tiga pendapat yang mengatakan, cuma yang paling masyhur, yang paling populer, makiyah adalah surat yang diturunkan sebelum Kanjeng Nabi Muhammad hijrah. Ya. Jadi ma nuzila qoblal hijrah. Ma nuzila qoblal hijrah. Surat-surat sing diturunno sadurunge Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah. Iku jenenge surat makiyah. Lah, surat madaniyah iku surat-surat yang diturunkan setelah Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah. Manuzila ba'dal hijrah. Wa sababu nuzuliha anal kufara qalu inna Muhammadan laisa binabiyyin wala mursalin. Asbabun nuzul, sejarah turune surat Yasin niku, ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW berdakwah di Mekah, mengajak orang-orang untuk bertauhid, iku wong-wong kafir podo menolak, podo ngelokno ya. Sampai-sampai ada yang berkomentar, "Inna Muhammadan laisa binabiyyin wala mursalin bal huwa yatimu Abu Talib wa ma dzahaba ilal maktab wa ma ta'allama al ilma minal muallimi fa kaifa yasiru nabiyan." Muhammad ki kek opo kok ngaku-ngaku nabi? Ngoten wong-wong kafir komentarnya. Lah, wong gak tahu, nek cara Jawane gak tahu mangan bangku sekolahan. Wa ma dzahaba ilal maktab. Ora tahu sekolah, yo ora tahu belajar nang sopo, kok moro-moro ngaku dadi nabi. Nah, itu komentarnya orang-orang kafir. Dia itu hanya anak yatim yang dirawat Abu Talib. Bal huwa yatimu Abi Talib. Muhammad itu bocah yatim sing diramut, diingoni, dirawat Abu Talib. Yo ora tahu sekolah, ora tahu belajar, kok ujuk-ujuk ngaku nabi. Nah, itu komentarnya, penolakannya orang-orang kafir Makkah. Nah, keadaan seperti itu berlanjut sehingga Kanjeng Nabi itu sempat mengalami sangat susah, sangat apa ya, angele kan gitu. Akhirnya Allah menurunkan surat Yasin ini sebagai kesaksian bahwa Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu benar-benar utusan, benar-benar Rasul, ya, benar-benar Nabi, seorang Nabi. Malah dalam salah satu riwayatku banget susah Kanjeng Nabi itu karena mengalami penolakan, bahkan ada yang sampai melakukan penganiayaan. Kanjeng Nabi sholat itu disiram dengan kotoran unta, oh, disiram dengan kotoran unta, sampai ada sahabat tuh sing gak kuat melihat keadaan seperti itu. Nah, sahabat ini kan, "Kanjeng Nabi, jenengan dungane kan mandi. Mbok yo ndonga nang Gusti Allah." Berdoa pada Allah, meminta agar keadaan ini diperbaiki, keadaan ini diperbaiki. Biar orang-orang itu menerima dakwah panjenengan. Apakah Nabi langsung berdoa? Mboten. Malah sahabat sing jaluk Kanjeng Nabi ndonga niku diamuk, diamuk. Zaman biyen niku, nek cara Jawane, zaman biyen niku wong dakwah, wong ngajak apik, iku digraji ndase, dipateni, ana sing dimutilasi. Lah, wong saiki lagi dikenekno kok awakmu wis sambat. Nah, ngoten. Sampai seperti itu. Makanya ada surat Al-Buruj itu kan ada qutila ashabul ukhdud annari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Jadi orang-orang yang berdakwah mengajak kepada tauhid itu nggak sekedar dicaci, nggak sekedar dilecehkan, dicekel, dicemplungno nang apa itu, api yang koyok kanggo ngobong boto. Jadi lewangan, lewangan isine geni, dicemplungno, disawang karo ditepuki. Loh, lah, iku zaman zaman sebelum Kanjeng Nabi. Nabi Zakaria, Nabi Yahya itu dibunuh. Dibunuh. Jadi saiki dakwah wis enak. Kadang-kadang malah dikei amplop barang. Wah, wis banget enake. Aja maneh sekedar ditolak nggak direken. Loh, kadang-kadang wis diceluk sohibul fadilah wal karomah loh. Lho, ngono kok isih sambat itu kan ya kita itu coba istilahnya melihat sejarah. Jadi zamannya Kanjeng Nabi itu ya disiksa, ditolak, pokoknya diingkari lah. Nah, karena orang-orang kafir menolak dakwah yang dilakukan Kanjeng Nabi untuk bertauhid, Allah menurunkan surat Yasin ini. Jadi Yasin wal Qur'anil Hakim. Demi Al-Qur'an yang penuh hikmah, innaka laminal mursalin. Sungguh engkau Muhammad adalah bagian dari utusan. Jadi gak apa-apa wong-wong kafir iku gak gelem melu awakmu, nolak awakmu. Jarene Gusti Allah, aku Pangeran kuwi nyekseni nek kowe iku utusan, Mat. Nah, itu katanya Allah dalam surat Yasin ini. Innaka laminal mursalin ala sirati mustaqim. Itu terkait dengan asbabun nuzul surat Yasin ya. Dieling-eling asbabun nuzul surat Yasin. Jadi ono istilah asbabun nuzul, ada istilah asbabul wurud. Nek asbabun nuzul itu sebab-sebabnya suatu surat diturunkan. Nek asbabul wurud sebab-sebabnya sebuah hadis didawuhkan oleh Kanjeng Nabi. Mengetahui sebab-sebab lahirnya suatu ayat, lahirnya suatu hadis itu penting sekali. Jadi tidak sekedar mencomot terus dipahami tanpa melalui guru, itu berbahaya. Makanya ilmu agama itu kan harus bersanad. Mempelajari ilmu agama itu harus melalui bimbingan seorang guru. Karena apa? Kadang-kadang ada ayat Al-Quran, ada satu hadis, kalau dipahami dengan otaknya sendiri, itu kadang-kadang nggak nyambung, nggak di situ maksudnya. Contoh, misalnya sampean mau Quran terjemahan, mau Quran terjemahan, terus melihat ayat walillahil masyriqu wal maghrib fa ainama tuwallu fatsamma wajhullah, milik Allah timur dan barat, kemanapun kamu menghadap maka kamu akan menemukan Allah. Terus sampean pikir dewe tanpa bimbingan seorang guru, berarti Gusti Allah itu ora nang kulon, ora nang etan, ora nang lor, kemana saja menghadap akan menemukan Allah. Oh, berarti aku tak sholat duhur sak rakaat madhep ngulon, mari ngono rakaat kedua madhep ngidul, madhep ngidul, rakaat ketiga madhep ngetan, rakaat keempat madhep ngalor. Takoki, lho, salate kok pindah-pindah? Lho, nang ayat Quran kemanapun kamu menghadapkan wajahmu, di situ kamu akan menemukan Allah. Lah, iki jenenge wong apa, belajar ilmu agama tanpa bimbingan seorang guru. Padahal asbabun nuzulnya ayat itu bukan seperti itu. Atau gini, baca buku terus melihat hadis, innamal a'malu binniyat. Segala perilaku itu tergantung niatnya. Wah, terus sampean nyolong duit koncone. Nyolong duit koncone. Loh, kok nyolong duit koncone? Loh, innamal a'malu binniyat. Segala sesuatu tergantung niatnya. Niatku itu koncoku iki gak medhit jeren. Lho, ya gak ngono. Kok innamal a'malu binniyat. Jadi mendalil atau mempelajari hadis, mempelajari ayat Al-Quran itu harus melalui bimbingan seorang guru. Jangan langsung, wah sudah, tidak usah guru, tidak usah baca kitab, langsung baca Quran hadis saja. Loh, itu orang sombong itu. Itu orang sombong. Karena untuk mengetahui makna atau yang dimaksud suatu ayat, suatu hadis itu perlu tahu asbabun nuzulnya gimana. Ini surat makiyah atau madaniyah. Lafadznya mutlak atau muqayyad. Nah, am atau khos. Loh, mas macem-macem. Ayat ini jangan-jangan sudah dinasakh, nah, dan lain sebagainya. Itu. Nah, itu tentang asbabun nuzul dari surat Yasin. فلما كانت mongko arikalane ana هذه السورة apa ikilah surat Yasin دالة iku nuduhno وشاهدة lan nekseni على رسالته ing atase kautuse Kanjeng Nabi Muhammad، فلا جرم mongko ora kena ora mesti. فلا جرم itu sama dengan لا بد ya. فلا جرم mongko ora kena ora أن satemene surat Yasin صارت iku dadi apa surat Yasin iku قلب القرآن atine Al-Qur'an، كما قال kaya oleh dawuh sapa Kanjeng Nabi عليه السلام، إن لكل شيء satemene iku keduwe saben-saben perkara قلبا ana atine، وقلب القرآن utawi atine Al-Qur'an iku يس surat Yasin. ومن utawi sapane wong قرأ iku maca sapa من ها ing surat Yasin، كتب mongko nyatet sapa Allah Gusti Allah له keduwe من قراءة القرآن ing kaya dene maca Al-Qur'an عشر مرات kelawan 10 ambalan. Nah, berhubung begitu pentingnya posisi surat Yasin sebagai satu kesaksian pada nubuahnya, pada risalahnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, maka surat Yasin ini punya posisi yang spesial, ya, punya posisi yang spesial. Sehingga surat Yasin ini dinamakan sebagai hatinya Al-Quran, oh, jantungnya Al-Quran. Sampean kan ngerti dewe betapa pentingnya hati bagi setiap sesuatu, bagi manusia. Ya. Sampai menungso wapik nek atine elek, iso-iso dadi elek lho. Kabeh. Jadi dawuhe Kanjeng Nabi، إن لكل شيء قلبا وقلب القرآن يس. Segala sesuatu itu punya hati. Manusa duwe ati. Wedhus ya duwe ati. Lho, sapi ya duwe ati. Lah, Al-Qur'an ya duwe ati. Al-Qur'an juga punya hati. Lah, hatinya Al-Qur'an itu apa? Yaitu surat Yasin. Barang siapa membaca surat Yasin, maka dia akan dicatat oleh Allah seakan-akan ya, membaca Al-Quran 10 kali. Membaca Al-Quran 10 kali. Jadi sapa wonge sing maca surat Yasin ping pisan iku koyok-koyok ganjarane ya, catatan ganjarane kaya maca Al-Quran ping 10. Oh. Tapi ya jangan ini langsung diambil, wis nek ngono aku wis gak maca Quran liyane, tak maca Yasin tok. Wah, iku wah, utek nek elek iku dikai dalil apik iki iso dadi elek. Wah, ya mboten ngoten ya. Ya, yang lain tetap dibaca. Ngono sampean ndak, berhubung yang paling penting itu surat Yasin, saya akan membaca surat Yasin saja. Wis dadi bendina maca Yasin e. Kok gak pernah maca surat liyane? Gak, aku maca Yasin e. Oleh ganjaran akeh. Padha karo maca Al-Qur'an 10 kali. Wah, nanti di akhirat ketemu malaikat Jibril bahaya sampean ditakoki. "Hei, Quran 30 juz kok Yasin tok?" Gak nduloni lah ku ngedono angel-angel gitu ya. Jadi itu hadis untuk menunjukkan betapa pentingnya, betapa luar biasanya orang yang membaca Yasin. Tapi jangan dipahami, oh kalau begitu ya sudah saya ndak membaca surat yang lain, ya ndak begitu. Jadi segala sesuatu punya hati, lah hatinya Al-Quran itu surat Yasin. وكما قال lan kaya oleh dawuh sapa Kanjeng Nabi عليه السلام. إن الله satemene Allah taala حليم luhur sapa Allah قرأ iku maos sapa Allah surat Yasin ing surat Yasin وطه lan surat Toha قبل أن يخلق ing dalem sadurunge yen to ndadekno, ing dalem sadurunge yen to nyiptakno sapa Allah السماوات ing pira-pira langit والأرض lan bumi بألفي عام kelawan jangka waktu 2000 tahun. Nah, Allah Ta'ala sebelum menciptakan langit dan bumi itu membaca surat Yasin dan surat Toha. Jadi Allah Ta'ala 2000 tahun بألفي عام 2000 tahun sebelum Allah Ta'ala membaca sebelum Allah Ta'ala menciptakan langit dan bumi itu Allah Ta'ala membaca surat Yasin dan surat Toha. Itu menunjukkan betapa dahsyatnya surat Yasin dan surat Toha. Tapi yang ngono mau ya aja dipahami wis gak maca liyane, wis iki tok wae. Kecuali memang isone iku tok, isone iku tok. Tapi kan ya ndak. Kulhu masa gak iso, kan ya iso. Terus falamma sami'at mongko arikalane krungu sapa al malaikatu para malaikat, qalu mongko padha ngucap sapa malaikat, tuba bejo kemayangan li ummati Muhammadin kedue umate Muhammad. Nazalat tumurun alaihim ing atase umate Muhammad apa hatani suratani ikilah surat loro. Wa tubalan bejo kemayangan liman kedue wong tahamala kang nanggung sapa man utawa ngapalno sapa man, apal sapa man bima kelawan surat Yasin karo surat Toha. Watu balan bejo kemayangan li alsinatin kedue pira-pira lisan tatakallamu kang maca apa alsinah bihima kelawan surat Yasin lan Toha. Sampai-sampai para malaikat itu cemburu, nah, cemburu. Sampai mengatakan tuba li ummati Muhammad, sungguh beruntung umatnya Muhammad itu. Turun pada mereka dua surat yang dahsyat, yaitu surat Yasin dan surat Toha. Watuba liman tahammala bihima. Sungguh luar biasa, sungguh beruntung orang yang hafal surat Yasin dan surat Toha. Watuba li alsinatin tatakallamu bihima. Sungguh beruntung lisan-lisan, mulut-mulut yang selalu mendaras surat Yasin dan surat Toha. Nek saged nggih dihafalno, nggih, nek saged dihafalno. Karena riwayat yang sahih itu ada surat dalam Al-Quran itu yang bisa mensafaati yang menghafalkan, yang mensafaati yang menghafalkan, yaitu surat Al-Mulk. Yang riwayatnya yang sahih itu surat Al-Mulk, surat Tabarok. Nah, surat Tabarok. Jadi ada seorang laki-laki yang nakal, nakal gak tahu amal apik, tapi apal surat Tabarok. Itu ketika meninggal dunia, ini ada di kitab Tafsir Ibnu Katsir ya. Tafsir Ibnu Katsir. Ono wong lanang gak tahu amal apik, nakal, tapi apal surat Al-Mulk. Nah, ketika meninggal dunia, waktu nang kuburan itu ditakok ape dibal-bal karo Mungkar Nakir, surat Al-Mulk itu keluar, menjelma menjadi sosok. Cara ini, aku iki kalamullah, aku iki dawuhe Pangeran, kowe kok arep gebuki aku, jare ini. Lho gak, saya ndak mukul kamu, jare malaikat. Ya. Saya ndak memukul kamu. Orang ini di dunia itu nuwakal, amalnya itu jelek. Jadi tugas saya memukuli ini. Tapi aku ini nang jero dodone wong iki. Kamu kalau memukul orang ini ya kena aku. Lah wong aku ini kalamullah. Loh terus kayak apa mana wong nakal ya? Lah aturannya kan nakal yo digepuki cara Jawane kan ngoten. Iya, tapi aku ku nang atine. Kowe nek gepuki wong iki ya kena aku otomatis. Gak terima aku. Ngoten. Surat Al-Mulk gitu. Terus wis ngene ae, ayo sowan nang Gusti Allah jarene. Ayo ditakokno sapa sing bener. Ketik terus menghadap Allah Taala, terus surat Al-Mulk itu melapor, "Ya Allah, ini malaikatmu ini kurang ajar ini. Saya ini kan kalamuka. Kula ini kan dawuhe panjenengan. Apa digepuki?" gitu. Sing cari malaikat, "Mboten Gusti. Kula niku ape gepuki wong iku. Wong iku nakal nang donya gak tau apik." "Ya tapi kula niku teng jero atine. Lah ya kena kula." Wis, katanya surat Al-Mulk, "Wis ngene wae ya Allah. Kalau saya ndak bisa memberi pertolongan pada orang yang hafal saya, sudah saya resign dari Al-Quran. Saya mengundurkan diri menjadi surat di dalam Al-Quran." Loh, ono surat tapi mengundurkan diri. Jadi gak wong kerja tok sing resign gitu. Jadi ora wong kerja tok sing iso mengundurkan diri. Surat Al-Mulk itu dalam riwayatku ya pernah apa yang mengundurkan diri. Terus jare Gusti Allah, "Ya wis. Wis, saiki sapa sing apal awakmu? Syafaati ae. Akhirnya wong iki wau selamat. Wong iki wau selamat, diampuni oleh Allah. Barokah apal surat Al-Mulk niku. Bahkan ada cerita cerita nyata ya. Saya pernah membaca itu, waktu pelebaran jalan itu kan kuburan itu kan dibongkar, dibongkar. Itu ada mayat yang utuh, ada mayat yang utuh. Itu ketika ditelisik, ketika di istilahnya ditakok-takokno tonggo-tonggone, wong iki amalane apa kok jasadnya utuh? Jadi kain kafannya itu seperti baru, padahal itu sudah 10 tahun lebih. Akhirnya ada anaknya, ada yang mengatakan, "Oh, bapak itu tiap bendino itu mesti maca surat Al-Mulk, baca surat Tabarok." Jadi setiap mari habis asar itu mesti maca surat Al-Mulk. Jadi amalane niku. Jadi amal baik itu nggak perlu akeh-akeh, Pak. Maksudnya amal baik sing sunnah itu nggak perlu akeh-akeh. Tapi harus punya amal baik meskipun kita sepele, tapi yang menjadikan jenengan itu istiqomah di amal itu. Nah, manusia itu kan nggak mungkin kan baik segala sisi, itu kan nggak mungkin. Ada orang sholatnya ya sregep, ya lomo karo wong, ya gak tau nglarani, ya gak ono. Manusa niku ya gak ono. Yang ada itu yo sholatnya sregep, tapi gak patek lomo. Nah, ya sudah seperti itu. Ono sing loman karo koncone, karo tanggane, gak tau sholat lho pamane, utawa sholatnya arang-arang. Ya seperti itu. Jadi manusia itu gak iso ideal, idealnya memang ngono. Idealnya yo sholatnya apik, posone apik, zakatnya apik, yo iso haji barang. Idealnya memang seperti itu. Tapi manusia itu ya pasti ada kelemahannya. Ada orang mungkin di sisi sholatnya kurang begitu baik, tapi sregep poso, mungkin ada seperti itu. Nah, itu tentang barokahnya surat-surat dalam Al-Quran, khususnya Yasin dan Al-Mulk itu tadi ya, Al-Mulk, Toha. Wa kama qala, lan kaya oleh dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihissalam, inna ahlal jannati, sak temene penduduk swarga, la yaqrauna, iku ora padha maca sapa ahlul jannah, syai'an ing suwiji-wiji, minal Qur'an saking Al-Qur'an, illa Toha, kejaba surat Toha, wa Yasin lan surat Yasin, wa surat Ar-Rahman lan surat Ar-Rahman. Jadi penduduk surga itu membaca surat Yasin, surat Toha, dan surat Ar-Rahman. Wa kama qala, lan kaya oleh dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihissalam, ayyuma muslimin, dine wong-wong muslim lanang, wa muslimatin lan wong muslim wedok, quri'a kang den wacakna, indahuma ing dalem sandinge muslim muslimah, suratu Yasin apa surat Yasin, wa huma hale utawi muslim utawa muslimah iku fi sakaratil mauti ing dalem wektu sakaratul maut. Ana wong lanang utawa wong wedok klerek-klerek kate mati, cara Jawane ngono, klerek-klerek kate mati, terus diwacakno Yasin. Nah, itu ya, terus diwacakno Yasin. Ketika ada orang mau meninggal dunia, dibacakan Yasin di dekatnya, nazala, nah, nazala tumurun, nazala mongko tumurun, alaihima ing atase muslim utawa muslimah, bi adadi kulli harfin kelawan wilangane saben-saben huruf, sapa asyratu amlakin 10 malaikat, yakumuna kang padha jumeneng sapa asyratu amlak, baina aidihima ing dalem ngarepe muslim muslimah, sufufan kelawan baris, sufufan hale baris, yusalluna padha njalukno, padha ndongakno ya, padha ndongakno sapa malaikat 10, alaihima ing atase muslim muslimah, wa yastaghfiruna lan padha njalukno sepura sapa malaikat 10, lahuma maring muslim muslimah, wa yasyhaduna lan padha nekseni sapa malaikat 10, ghuslahuma ing oleh didusine muslim muslimah, wa tabiuna lan padha ngetutno sapa malaikat 10, janazatahuma ing janazahe muslim atau muslimah. Nah, gini, ketika ada orang mau meninggal dunia, baik laki-laki ataupun perempuan, kok dibacakan surat Yasin di dekatnya, itu ada malaikat 10 yang turun yang mendoakan orang itu, memintakan ampun orang itu, sampai menyaksikan orang itu ketika didusi. Ketika di apa itu? Didusi itu bahasa Indonesia ini apa? Dimandikan. Lali sampean. Ketika dimandikan, didusi, terus diikuti sampai ke kuburannya. ويتبعون جنازتهما. Nah, jadi waktu digawa nang kuburan itu ditutno karo 10 malaikat iku wau, didongakno. Lah, padahal dongane malaikat itu kan, malaikat itu ndak punya dosa. Jadi dongane iku iso cos pleng ngoten. Nek kula ndongakno sampean niku urung mesti kabul. Dosa apa maneh dosane akeh kan gitu. Nah, makanya ya, ada satu riwayat yang menjelaskan siapa saja ya, sopo wonge yang mau mendoakan satu kebaikan pada saudaranya sesama muslim dengan cara sembunyi-sembunyi ya, dengan cara sembunyi-sembunyi, maka akan ada malaikat yang mendoakan dia memperoleh kebaikan yang sama. Nah, ini sing jarang disadari ya. Sampai nek pengen dongane mandi, gampang carane. Sampai nek diutang akeh, pengen cepet nyaur utang, gampang. Sampean dongakno koncone sampean sing ngutangi akeh. Muga-muga cepet lunas. Lho, wah, utangku dhewe akeh, Pak, kon ndongakno kanca. Lho, ini yang enggak disadari. Jadi ada hadis ya, barang siapa mendoakan saudaranya sesama muslim dengan satu kebaikan secara sembunyi-sembunyi loh ya, secara sembunyi-sembunyi. Orang nang WA, nang Facebook, wah, nah iku caper iku. Tak dongakno ya, muga-muga rezekimu lancar. Segawean dhewe dongamu ae, sampean kono ae. Gak iku, sampean mari salat tahajud umpamane. Saya umpama saya itu orang baik. Umpama saya orang baik. Saya itu kena masalah gede. Utangku akeh. Terus umpama Pak Khuluk utangnya juga akeh. Aku mari tahajud misale iki, sampean sawangane kok keberatan ngono. Aku tak gawe contoh mari tahajud. Paling potongan gak tau tahajud iki ngono. Ya. Terus saya berdoa, "Ya Allah, berilah kelunasan pada saudara saya Pak Huluk itu." Jadi kula mboten usah ndongakno awak kula dhewe. Loh, akan ada malaikat, kalau orang mau seperti ini, akan ada malaikat yang mendoakan agar saya mendapat kebaikan yang sama. Jadi aku ndongakno Pak Huluk, umpamane ya Pak Husnul Huluk, hutangnya semoga dilunasi oleh Allah. Malaikat juga mendoakan saya. Lah, enake dongane malaikat kan mesti mandine, Pak. Loh, iku sing gak disadari. Tapi nek sampean gak terlatih, saya jamin abot. Nang hati iku mesti abot. Aku dhewe ngene, ndongakno wong liya, pasti gitu. Disinilah cobaannya. Kayak orang sedekah itu loh, Pak. Orang sedekah itu kan dahsyat, istilahnya kembaliannya. Cuma biasanya itu cobaannya gitu. Sampean sendiri itu kan kekurangan, tapi dianjurkan untuk sedekah. Pasti alasannya, aku dhewe kurang-kurang kok kon ngekeki wong, kan mesti gitu. Padahal nang Quran ku ومن قدر عليه رزقه, ya, barang siapa yang rezekinya itu disempitkan oleh Allah, maka perbanyaklah sedekah. Loh, rezeki ini sempit kok dikongkon sedekah sih, Pak? Lah, itu. Jadi agama itu tidak bisa di logika biasa, itu tidak bisa. Agama itu logika nubuah. Wong ekonomi ini kekurangan, iku malah dikongkon sergep sedekah. Engko cek ekonomi ini istilahnya membaik. Nah, ini kan secara logika kan, lah iya, Pak. Wong digawe dhewe kurang-kurang kok dikongkon ngekeki wong. Nah, cobaannya logika agama itu tidak sama dengan logika biasa, logika kita-kita itu. Jadi matematikane agama iku matematika langit. Matematika langit ku ya ora kaya umumnya manusa ngono iku. Kalau manusia kan sampean punya uang 100 ribu, dikasihkan 10 ribu pada temannya, kan tinggal 90 ribu. Kan itu matematika konvensional. Tapi kalau matematika agama kan nggak gitu. Sampean punya uang 100 ribu, dikasihkan temannya 10 ribu, uang sampean akan menjadi 190 ribu. Loh, kok bisa, Pak? Loh, 100 ribu kalong 10 ewu, ini kan kari 90. Sing 10 ewu ini kok dibalas karo Gusti Allah 100 ewu. Menjadi 190. Loh, kan gitu. Cuma kadang-kadang ya diwales tidak berupa uang, mungkin berupa kesehatan atau yang lain, yang nilainya mungkin lebih dari itu. Nah, itu matematika agama kan ngoten niku nggih. Jadi 100 dilongi 10 sama dengan 190. Loh, kan ngoten. Nah, sampean duwe dhuwit 1 juta. Disumbang nang masjid 500. Nek matematika biasa kan, ya dhuwitku kari 500, Pak. 1 juta kalong 500 kari 500. Tapi dalam perspektif agama gak ngono. Pangeran gak ngono, carane males. Duitmu 500 mbok sedekahno masjid, ya diwakafno masjid 500. Sing 500 iki dikalikan 10 kan? Yang 500 ribu ini dikalikan 10. Pinten, Pak? 5 juta ya. Jadi uang Anda akan menjadi 5 juta 500. Cuma yo mari sedekah yo langsung endi, gak balik-balik, yo gak ngono. Yo dilupakan ya. Berusaha epok-epok dilalekno ngono. Ya sesekali dicoba lah, dicoba. Dicoba ngono. Pernah ono apa? Koncoku sing nyoba. "Endi, Pak, aku sedekah ora diwales-wales," gitu. Jadi dia itu apa, percaya pada istilahnya penjelasan saya, terus dipraktekno, Pak. Dipraktekno. Duit 100 ewu, duit sedekah 100 ewu. Kowe nek sedekah 100 ewu kok diwales 1 juta karo Gusti Allah. Nah, kalau ngoten. Mari kowe sedekah 100 ewu, suwi gak oleh-oleh rezeki 1 juta. Ketemu aku ngomong, "Endi jare sampean diwales 1 juta, sampai sekarang itu gak ono duit 1 juta jarene." Ngene lho. Itu kan bisa 1 juta berupa uang, bisa saja itu berupa sesuatu yang nilainya lebih dari 1 juta. Misalnya ini, sampean sedekahnya itu kan dino Senin, ya, dino Senin. Ono takdire sampean Selasa itu ditubruk becak. Ditubruk becak, sontek entek 1 juta. Nah, barokah sampean sedekah 1 juta, 100 ewu, balak yang akan terjadi di hari Selasa ini di cancel oleh Allah. Lah, ini kan wis podo, nilainya sama 1 juta. Takono. "Oh, ngono ya." Iya ya. Oh, dienteni, endi gak teko-teko 1 juta. Oh, ya ndak gitu. Ya. Yang pasti orang sedekah itu ndak ada ceritanya lah orang sedekah terus iku donyane biyen akeh iku. Lah, saiki kok entek. Wah, disedekahno wong desa-desa kan nggak ada ceritanya. Nek iku biyen donyane akeh iku. Lah, saiki kok entek. Anu, katut wedokan. Nah, iku akeh. Utawa digawe main, digawe iku tuku apa iku? Koin. Nah, misalnya itu ada. Tapi kalau, "Wah, wong iku banget lomane, biyen ku sugih, saiki entek donyane iku." Ya, enggak ada itu dalam sejarah, enggak ada. Biasanya loma, wong lomon, eh, wong loma, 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 basa lomo nggih, lomo. Lomo bahasa Indonesia ini loma. Dermawan. Orang dermawan tuh ya insya Allah akan semakin dimakmurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lho, Pak, oh, sedekah kok njaluk wales nang dunya iku ya ada orang sing level atine iku wis sedekah ya wis ikhlas, nanti balasannya di akhirat. Cuma nek nontok potongane sampean-sampean niku isih adoh, urung tekan kono. Ya ana wong ibadah, orang sholat, orang sedekah, orang ibadah itu ndak minta apa-apa, itu memang ada. Tapi nek ndelok potongane sampean niku durung tekan kono. Kula sampean niku sik, "Lah, apa kok sholat?" "Wedi kok disiksa Pangeran." Nah, masih gitu. "Lah, apa kok sholat?" "Yo cek oleh ganjaran, engko cek mlebu swarga." Itu ndak apa-apa. Yo jangan ibadah kok njaluk ganjaran. Wah, ora ngono. Orang itu bertingkat-tingkat ya. Ada yang ibadah karena takut, ya itu ndak apa-apa. Memang levelnya masih di situ. Ya. "Kenapa kok sholat? Kenapa kok puasa?" "Biar tidak masuk neraka." Nah, itu sah-sah saja. Tapi ada orang yang sudah, "Kenapa kamu kok menjalankan perintah Allah? Puasa, sholat, menjauhi larangan-larangannya?" "Ya, saya kan manusia. Manusia itu kan hanya hamba, kawulo. Jenenge kawulo dikongkon bendorone iki ya wis pokoke nurut, gak njaluk apa-apa." Oh, itu wis luar biasa itu. Jadi cara sedekah 1 juta ngono ya. "Kenapa kamu sedekah 1 juta?" "Yo perintahnya Allah disuruh sedekah, ya aku sedekah wae." "Gak pengen dibales nang dunya?" "Yo nek dibales yo bonus lah." Nah, itu ndak apa-apa, itu ndak apa-apa. Sing mboten angsal niku kan, "Apa awakmu kok sholat?" "Sik dilihat orang-orang sekitar bahwa saya orang soleh." Nah, itu yang ndak boleh itu. Tapi nek sampean sholat, sedekah, puasa, ingin pahala, takut siksa, itu enggak apa-apa. Jadi ada tiga tingkatan orang beribadah itu ya. Jadi ada yang beribadah khaufan lil iqab, orang beribadah karena takut mendapat siksanya Allah kalau meninggalkan ibadah. Itu mentalitas seorang budak. Mentalitas seorang budak. Ada yang beribadah karena ingin mendapat balasan, pahala. Itu ibadah itu tujar, mentalitas wong dodolan. "Sampean lapo poso?" "Lho, aku nek poso engko oleh ganjaran sakmene, sakmene, sakmene." Jadi itu ndak apa-apa, ya, ndak apa-apa. Ojo kok gak diterima ibadah kok njaluk ganjaran lho. Ya enggak gitu. Ndak apa-apa, memang mentalnya masih mental pedagang. "Gusti, saya puasa loh, nggih jenengan wales." Nah, ndak apa-apa itu ya. Toh, "Gusti, saya jare Pak Yai, jare Pak Ustadz itu sedekah 1 juta diwales 10 juta. Nggih jenengan wales, Gusti, teng akhirat benjing. Nek iso nang donya nggih jenengan kayak bonus, mboten napa-napa." Lah, itu ndak apa-apa. Jadi berdoa dengan manja itu ndak apa-apa. Wong Gusti Allah mboten kados polisi, mboten terus nyawang sampean kok salah disemprit, dihukum, mboten. Allah itu lebih mencintai hambanya dibanding seorang ibu pada anaknya loh. Pada seorang ibu pada anaknya. Jadi ibadah pada Allah itu harus dengan perasaan nyaman, ya, perasaan nyaman. Jadi orang sakaratul maut dibacakan surat Yasin itu akan didoakan para malaikat itu tadi. Wa kama qala lan kaya oleh dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, aksiru ngakeh-ngakeh ana sira kabeh qiraat hadis surat ta ing maca qiraat hadis surati ing maca ikilah surat, yaitu surat Yasin. Fa inna fiha mongko sak temene iku tetep ing dalem qiraah Yasin iso ana pira-pira kekhususan kasiratan kang akeh. Perbanyaklah membaca surat Yasin karena dalam aktivitas membaca surat Yasin itu banyak sekali kekhususannya, banyak sekali kekhususannya. Kena juga sembarang, Pak. Oh, kena. Surat Yasin tuh bisa digunakan apa saja. Kayaknya nyauri utang, Pak. Oh, iso. Nanti di sini ada itu. Ya gak sampean utangnya akeh terus pengen lunas terus maca Yasin terus. Suweweng terus lunas, ya mboten ngoten. Ya dilalah mungkin oleh pekerjaan, dilalah gitu. Garai orang sekarang tuh sok sok rasional, kadang-kadang protes. Anu takon, "Pak Ustadz, saya itu terlilit hutang, tolong dikasih amalan, dikasih doa." Ini, oh, baca surat Yasin 41 kali sekali duduk. "Apa hubungannya, Pak Ustadz, utang akeh karo maca surat Yasin?" Tuh, jarene jaluk amalan, ditakokno apa hubungannya. Ndak ada hubungannya seperti itu lah. Orang-orang itu kadang-kadang kan kelihatannya sok rasional. Oh iya, kanggo iso nyaur utang ya kudu kerja, kudu oleh bayaran sakmene baru iso nyaur utang, kan harus gitu. Iku lah secara logika manusia. Kadang Allah ndak seperti itu, memberi rizki pada hambanya itu tidak seperti itu. Ya. Malah sampean seumpama ya, kerjanya di pabrik, umpama ya. Terus sampean yakin bahwa yang memberi rizki sampean itu pekerjaan sampean loh, itu malah namanya menyekutukan Allah dengan pekerjaan malah gitu. Lawang hidup di dunia itu kadang-kadang kan oleh Allah orang itu dikasih keunikan. Orang kerjanya di pabrik, tapi suksesnya dari dodolan sandal misalnya, itu banyak sekali itu. Jadi nggak harus, "Oh, aku kerjaku nang kene berarti gampangane sejahtera aku ya kok kene." Belum tentu, belum tentu. Ada orang dosen, dosen nyambi bisnis umpamane maklaran tanah misalnya. Kadang-kadang dia keliru kalau mengandalkan gaji ini dosen sak piro sis, aku gak mungkin sejahtera nek menekuni dosenku. Duh, ndak gitu. Jadi kadang-kadang orang dosen oleh Allah dikasih rezekinya itu lewat maklaran tanah. Jadi gitu. Banyak sekali kan orang ceritanya gitu, itu banyak sekali. Makanya jenengan itu kerja di apa saja itu ya ditekuni aja, ditekuni aja. "Wah, enggak cukup, Pak, ini pekerjaan saya itu gajinya hanya 1 juta ya. Kebutuhan saya itu 3 juta satu bulan." Loh, yang memberi kecukupan itu Allah ya. Yang memberi kecukupan itu Allah, bukan uang. Uang itu lah. Sampai umpamane kerja satu bulan gajinya 50 juta, mari nrimo gaji keluargane sampean dikai loro, suntik entek 1 juta, apa gak ngeluh sampean? Oh, pokoknya kalau gajinya besar pasti sejahtera. Loh, kok pasti sejahtera? Adene sampean pangerane sing ngatur donya, aneh-aneh ya gitu. Jadi zat yang memberi kecukupan itu Allah. Mas, yo sampean nyambut gawe bayarane sawulan 300, tapi oleh Allah dikai cukup ya cukup. Malah ono sing sawulan gajine 300, sawulan 2 wulan iku gak entek 300 iku. Dikon nang warung, ape dibayarno, dibayari kancane. "Wis, wis, tak bayarane ae." Utuh maneh. Ditukono iwak, ketemu koncone, ketemu palike, "Wis, wis, tak bayarane iwake." Akhirnya 300 iki 2 wulan gak entek lho. Lah, itu kan lebih baik daripada sampean kerja gajine sawulan 50 juta, nerima gaji dino Senin, Selosone umpama ya, umpama ini contoh, gak sampean gak usah tersinggung. Selosone anggota keluargane kena stroke. Terus enteke biayai 100 juta, lah tekor sampean. Itu bukti bahwa gajimu, uangmu itu tidak memberi kecukupan padamu. Yang memberi kecukupanku ya Allah gitu loh. Lah, berarti nyambut gawe ku lah apa, Pak? Gak golek duit yo, gak yo. Nyambut gawe iku ya dikongkon Pangeran. Kowe iku ibadah. Oh. Nah, salah satu bentuk ibadah itu ya nyambut gawe itu. Ya, untuk menafkahi keluarga itu ibadah itu. Jangan disangka orang kerja itu udah ibadah. Sing ibadah kuwi sing meneng ae nang langgar, sing kerja dodol bakso gak ibadah. Lho, keliru sampean iku. Malah itu kewajiban ya, kewajiban. Siapa tahu sing meneng ae nang langgar itu malah soalnya nang omah upamane sing ibadah iku pokoknya sing meneng lungguh nang masjid. Sing nang pabrik, nang sawah ku gak ibadah iku. Lho, keliru. Malah yang kerja itu yang wajib, ibadah wajib itu. Wajib istilahnya kalau dia punya keluarga itu kan untuk menafkahi keluarganya itu. Malah sing meneng nang masjid itu jangan-jangan itu pelarian. Soalnya nang omah diomeli bojone. Wah, iki nanti sing enak iku. Tak epok-epok iktikaf lho. Kan ndak tahu hatinya orang ya. Jadi pokoknya jangan gemar memvonis orang lain ya. Jangan gemar memvonis orang lain. Kalau bisa itu husnudzon lah pada orang lain. Sampai Imam Ghazali itu mengatakan, kalau kamu melihat saudaramu melakukan sesuatu yang mencurigakan, carilah 99 alasan untuk husnudzon, untuk berprasangka baik. Misalnya saya melihat sampean goncengno arek wedok itu, ojo langsung, "Wah, selingkuh ini." Loh, langsung ngono ya. Eh, sapa ngerti iku adike. Kan gitu aja. Wah, siji. Sapa ngerti iku ana arek kecelakaan terus ditolong, loro. Wis, pokoke usahakan menemukan alasan untuk husnudzon gitu loh. Jangan lupa ya, rumusnya lebih baik husnudzon meskipun salah daripada suudzon meskipun benar. Sampai nek suudzon, berprasangka buruk pada orang lain, meskipun benar, sampean tetap dihisab. Sampean tetap dihisab. Jadi sampean melihat saudaranya melakukan apa gitu. Terus sampean suudzon, "Walah, iku lho selingkuh, ngene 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 ngene." Dadak nyata memang dia selingkuh. Loh, sampean tetap dosa. Sampean tetap dosa, ndak bisa. Loh, kenyataan nih, Pak, loh. Lah iya, kenyataan itu jenenge ghibah, itu ya kenyataan. Nek gak kenyataan justru namanya fitnah, kan gitu. Kok, "Oh, ini nyata, Pak, sudah semua orang tahu." Lah iya, semua orang tahu, sampean gak usah melu-melu, meneng ae, pok gak ngerti. Tapi nek sampean husnudzon keliru, ndak apa-apa, aman. Ono wong goncengan sama perempuan, "Wah, iku paling anu iku adike iku utawa apane." Itu kan dadak ternyata itu bukan adiknya. Ndak apa-apa, sampean kan keliru menyangka itu adiknya, ternyata misalnya ya selingkuhannya misalnya. Ndak apa-apa, sampean nggak kena hisab, aman gitu. Tak ngombe sik nggih. Ya, nah iki. Kila den dawaken, hatta kila sehingga den dawaken fi syarhi hadzal hadis, ing dalam syarah ikilah hadis, innal ja'i'a satemene wong kang lesu, idza qara'a nalikane maca sapa ja'i ha ing surat Yasin, bi huduril qalbi kelawan hadire ati, asba'a mongko paring wareg hu ing al ja'i sapa Allah Gusti Allah min fadlihi saking sifat lomane Allah, saking keutamaane atau fadhole Allah. Orang yang kelaparan kok membaca surat Yasin dengan hati yang khudur, dengan hati yang ikhlas, itu akan diberi kenyang oleh Allah. Ya kok langsung mari maca surat Yasin terus plekuduk-plekuduk wetenge wareg dhewe, ya ora ngono. Ya mungkin mari maca Yasin ditotok tanggane, tok tok tok. "Mari bancaan, Pak, iki." Lho, kan Allah itu punya jalan yang tidak terbatas untuk merezeki jenengan itu. Jangan langsung dipikir, "Mosok sih lesu gak mangan maca Yasin terus wareg iku jare sapa?" Lho, sampean iku sing goblok. Sing ngomong ngono ku ya sapa? Jadi orang yang mau membaca Yasin dengan hati yang hadir itu akan diberi kekenyangan oleh Allah, akan diberi rasa kenyang oleh Allah. Lah, terus carane piye, Pak? Loh, ya terserah Gusti Allah carane iku. Kita manusia itu tidak berhak mempersoalkan, mempertanyakan caranya gimana Allah memberi kenyang. Caranya gimana? Wong Allah itu sudah terbukti kan merezeki kita itu ketika masih di dalam janin itu loh. Itu kan sampean mikir wis jelas katok itu. Nang jero janin ya hidup ya, bernafas ya dapat rezeki loh, dapat rezeki. Padahal ketika kita masih di dalam janin kuwi kadang-kadang mbokne iku ya golek iwak nang jero klelep ngene lho. Itu aja dikasih rezeki ya bisa bernafas, hidup, mendapat makanan loh. Oh, kok takok caranya gimana? Aja takok ngono. Jadi Allah punya cara yang tidak bisa disangka-sangka oleh manusia. Ya, gak iso disangka-sangka. Sapa ngerti sampean lesu, ape mangan gak duwe duit, durung ngopi, wis wis tak maca Yasin rek, maca Yasin. Mari ngono ana tanggane, "Eh, Pak, aku bancaan, donganono." Lho, oleh berkat ya, oleh esek-esek do. Itu kan bagian dari cara Allah mengabulkan dongone sampean niku wau, begitu, saudara-saudara. Wa in qara'a, lan lamun maca ha ing surat Yasin sapa al khaifu wong kang wedi, wong sing wedi, wong sing kuwatir. Nah, bahasa Arab itu ada khauf, ada huzn, ya. Wedi itu berkaitan dengan yang belum terjadi. Itu bahasa Arabnya khofa, ya khofu, khauf. Nah, huzn itu susah, berkaitan dengan yang sudah terjadi. Oh, bahasa Arab itu unik ya. Ngono kok ana wong gak tahu belajar bahasa Arab, gak ngerti ilmu tafsir. Ini dalilnya gini di dalam Al-Qur'an. Lah, sampean maca nanti di terjemahnya itu. Aduh, Quran terjemah fatwa. Wah, ngerusak agama itu. Nah, jadi khauf saya gak sampean nunggu nang tersinggung, sampean gak kono wong adoh pokoke. Gak ono sing nang kene gak. Ya gak ono sing nonton iki gak. Jadi khauf, takut, berkaitan dengan yang belum terjadi. Huzn itu susah, berkaitan yang sudah terjadi. Yo gak mungkin kan. Aku wedi yo. Wedi apa? Aku ki duwe utang, duwe cicilan sepeda motor misalnya. Wedi ditamoni debt collector. Wedi diajak debt collector. Lah, kapan niku? Wis sawulan wingi. Iku ya gak mungkin kan. Jadi wedi kok wis terjadi itu kan ya gak mungkin. Aku wedi aku. Engko nang ketemu debt collector. Ketemu debt collector. Iya, aku ketemu debt collector wis sawulan wingi, aku wedi. Ya ndak, susah. Jadi khauf itu takut, berkaitan dengan apa yang belum terjadi. Huzn susah, khawatir, berkaitan dengan yang sudah terjadi. Nah, orang-orang yang dekat dengan Allah, para walinya Allah itu sudah tidak punya takut, tidak punya khawatir. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Orang-orang yang punya kedekatan khusus dengan Allah itu tidak punya rasa khawatir, rasa takut berkaitan dengan apa yang akan terjadi. Dikabari, "Pak, seminggu kas kiamat loh." Oh, kiamat tuh ngakeh, gak apa-apa. Misalnya kayak ora kok, "Wah, kiamat, piye iki?" Oh, wali kok wedi kan gitu. Oh, kiamat, wah seru iki kiamat, wis nang donya yang nang ngene wis kiamat nang cepet misalnya. Terus mereka juga tidak punya rasa susah dengan apa yang sudah terjadi ya. Ono wong kok susah wae. Kuwi sampean lah apa kok susah? Anu, saya tuh punya masa lalu yang kelam, saya susah wae. Nah, ya itu ya tidak bagus ya. Jadi masa lalu yang tidak baik itu baik untuk mengawal kita agar tidak terjadi masa lalu yang buruk. Tidak menjadi orang yang takabur. Tapi jangan sampai gara-gara pernah melakukan dosa, punya masa lalu yang tidak baik, terus menggagalkan perbuatan baik saat ini. Misalnya, ya, sampean masa lalunya itu rodok gak tepak, terus iso maca abatasam, ono langgar nang sebelah omahe sampean, terus pengurus langgar, "Pak, iki arek cilik-cilik iki sampean ajari yo." "Walah, awakku sik rusuh ya. Gak pantes aku ngajari." Lah, iki jenenge masa lalu tapi menjadi penghalang Anda berbuat baik. Engko nek wong ngono kabeh, ya kokot agama iki gak ono. Dikongkon khotbah, "Aku ora pantes nuturi wong." Terus pantesnya kapan? Dikongkon nyapu masjid, "Aku gak pantes ngurusi masjid." Lah, terus kate pantesnya kapan? Itu anu, itu jebakan setan ya. Jadi sampean eling dosa terus nangis di sepuro niku apik. Tapi nek sampai terlalu, sampai menggagalkan perbuatan baik yang saat ini, oh, itu berarti jebakan setan. Jadi sampean itu dikasih perasaan awakmu ku elek, kowe rasah melu nglakoni iku. Nah, kayaknya orang yang rendah hati ya, kayaknya. "Wah, kula niku anu, mboten pantes." Kaya-kaya wong rendah hati. Tapi ini bahaya ini untuk keberlangsungan agama. Sepede mawon. Wis biyen tau nglakoni dosa, wis muga-muga disepuro Pangeran, saiki ya saiki. Baik yang gitu, baik yang gitu. Kan wis ana malaikat sing tukang nyatet. Yo elekku biyen ya wis dicatet malaikat, saiki aku tak nglakoni apik, sapa ngerti kok keapianku bisa nutupi elekku. Gitu aja. Jangan sampai gara-gara pernah melakukan dosa terus menjadi tidak pede melakukan amal baik di saat ini. Begitu. Jadi barang siapa yang lapar terus membaca surat Yasin akan diberi kenyang oleh Allah. Orang yang takut ya, orang yang khawatir membaca surat Yasin, adzhaba mongko ngilangno sapa Allah, Gusti Allah taala halim lur sapa Allah huznahu ing susahe al khaif wa khaufahu lan kuwatire al khaif. Wa in qara'a lan lamun maca ha ing surat Yasin sapa al fakir wong kang fakir, khalasa mongko selamat sapa al fakir min dinihi, min dainihi saking utangi al fakir, min dainihi saking utangi al fakir. Jadi sampai nek utangi numpuk, terjerat hutang, baca Yasin sebanyak-banyaknya. Sampean niati, sampean niatkan, "Ya Allah, dengan wasilah bacaan surat Yasin ini semoga jenengan paringi utangku cepet lunas." Gitu ya. Jadi tawasul dengan amal baik itu mujma alaih, mujma alaih. Beda sampean tawasul karo wong, itu enggak mujma alaih. Aku tak ngongkon ndongakno iku si A pamane. Anu i kula jenengan dongakno ya, muga-muga utange lunas. Itu masih lebih baik sampean tawasul, "Tak maca Yasin ping 41 rek. Bekne gara-gara maca Yasin ping 41 Gusti Allah maringi utangku lunas." Masih baik ini. Yang ini sampean tawasul dengan amal soleh. Amal soleh mana, Pak? Lo baca Yasin, baca Al-Quran kan amal soleh. Sampean tawasul nang amal soleh. Yang ini sampean tawasul ke orang lain. Nah, padahal sampean kan belum tahu. Iya, nek dongane mandi. Oh, nah, kita kan nggak tahu orang. Ya, lebih baik sampean tawasul dengan amal soleh. Jadi punya masalah terus sedekah, sedekah sing wakeh. Bekne gara-gara sedekah iki Allah memberi saya jalan keluar. Nah, itu bagus itu. Itu namanya tawasul dengan amal soleh. Lah, amal itu kan ada amalnya lisan, amalnya hati. Loh, amal hati aja itu dicatat. Amal hati itu dicatat. Makanya untuk orang yang mengatakan orang membaca sholawat terus berharap mendapat syafaatnya Nabi itu tidak bisa diterima misalnya. Wong orang itu Akan berbekal dengan amalnya sendiri-sendiri. Loh, orang membaca sholawat, orang mencintai Nabi, itu kan dia beramal soleh. Lah, mencintai itu kan amal soleh, kan? Loh, jadi ati itu yang duwe amal, ya. Ati itu duwe amal. Sampean seneng wong alim itu kan beramal. Oh, tuh. Jadi ati itu punya amal. Mosok sih, Pak, ati kok punya amal dulu. Gak percaya, sampean coba dendam, dengki pada orang lain. Lah, di gampangan disiksa gampangan, ya. Dapat dosa. Wong drengkeni wong, wong dendam dengan orang lain kan mendapat dosa. Nah, orang mencintai Nabi, orang mencintai orang alim, itu dia juga beramal soleh. Dia juga beraktivitas. Lah, apa, Pak, amalnya? Mencintai. Nah, itu amal. Jadi itu bisa menjadi apa itu, jawaban untuk orang-orang yang mengatakan orang berharap syafaat orang lain itu tidak bisa. Orang itu harus berbekal amalnya sendiri-sendiri. Iya, saya berbekal amal saya sendiri. Lah, mana amalmu? Lah, saya mencintai Nabi itu kan amal. Nah, itu nanti cinta saya ini saya buat bekal nanti di akhirat begitu. Ya. Wa idza qara'a lan nalikane maca ha ing surat Yasin sapa dzul hajat wong kang anduweni hajat. Kalau jenengan punya suatu hajat kok membaca surat Yasin mungkin 7 kali, mungkin 11 kali, mungkin 41 kali, terserah jenengan sakuwate. Qada mongko nyembadani. Qada mongko nuhoni sapa Allah Gusti Allah Taala hajatahu ing hajate dzul hajah. Wa man lan sapane wong qara iku maca sapa man ha ing surat Yasin fi subuh dalam waktu subuh, barang siapa membaca surat Yasin di waktu subuh, yakunu mongko ana sapa man iku fi amanillahi taala ing dalam jaminan keamanan sangka Gusti Allah Taala ilal masai tumeka maring waktu sore. Barang siapa waktu subuh membaca surat Yasin sampai sore, dia akan dijaga oleh Allah, dijamin aman, gak kena apa-apa insyaallah, ya. Wa fi ayyi baldatin lan dalem endine desa idza tuliyat nalikane den wacana apa surat Yasin au fussirat utawa ditafsiri apa surat Yasin kaya ngene iki. Nah, kaya ngene iki kan fussirat. Au fussirat utawa ditafsiri apa surat Yasin, rafa'a mongko ngangkat sapa Allah Taala Gusti Allah Taala anhum saking ahlul baldah al balaa ing bala wal quhta lan paceklik wal ghala lan balak ya balak wa taun lan taun, termasuk corona barang niku nggih, corona, Covid, taun. Taun niku pagebluk. Wal wabah lan wabah wal maradha lan penyakit bi hurmatiha kelawan kehormatane surat Yasin. Saya sampaikan sini ini nanti sedikit sedikit lagi. Waman lan sapane wong qara iku maca sapa man ha ing surat Yasin fil laili ing dalem wektu bengi, yakunu mongko ana sapa ahlu keluargane man iku fi amanillahi taala ing dalam jaminan keamanan saking Allah Taala ila subhi tumeka maring waktu subuh. Wa idza quriat lan nalikane den wacana apa surat Yasin alal mayit ing atase mayit, khaffafat mongko ngentengno apa surat Yasin anhu saking mayit adzabal qabri ing siksane kubur in kana lamun ana sapa mayit iku min ahli adzabi saking ahli siksa. Wa illa lan lamun ora termasuk ahli wong sing disiksa, fatakun mongko ana apa surat Yasin iku fi ruhihi, fatakun mongko ana fi ruhi ing dalem ruhi mayit wa rohatilan panggonane mayit ziyadatun apa tambahan, ziyadatun apa tambahan keberkahan. Li'anal qabra krana satemene kuburan iku raudhatun siji taman min riyadil jinani setengah saking pira-pira pertamanane swarga au hufratun utawa siji jurang min hufarin nironi setengah saking pira-pira jurange neraka, ya. Jadi barang siapa membaca surat Yasin di malam hari, maka seluruh keluarganya akan dijaga Allah sampai waktu subuh. Di suatu desa, di suatu perkampungan yang dimana di situ surat Yasin dibacakan, surat Yasin dikaji, ditafsiri, maka tidak akan terkena. balak, tidak akan terkena paceklik, tidak akan terkena musibah. Barang siapa atau kalau ada mayit dibacakan surat Yasin, kalau mayitnya termasuk orang yang disiksa Allah di dalam kubur, maka akan dikasih keringanan siksaannya. Kalau tidak termasuk orang yang mendapat siksa, malah keenakannya di dalam kuburan itu akan diberi tambahan. Akan diberi tambahan. Kan kuburan itu kan bisa raudhatun min riyadil jinan, satu taman dari taman surga, atau hufratun min hufarin niron, satu jurang dari beberapa jurangnya neraka. Loh, lah saya termasuk yang mana, Pak? Nanti kalau di kuburan? Loh, yo, ya terserah sampean, amale dewe-dewe kok. Takut. Ya terserah Gusti Allah Taala ya. Cuma kita berdoa semoga kita nanti termasuk orang-orang yang husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Wa fi lafdhi Yasin, wallahu alam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.